Boten, boten foto kok niki. Kulo rekam kok. Ya. Yeah. Enak ya, Dik. Dik wingi lho, agit kula kula walik, Mbah. Lah piambake kan kaku nangis. Kluk. Aduh, apa niki sing kecekluk iki aku. Jai lho, gak nangis. Tapi muni cekluk ngoten, Mbah. Anggit kula kula walik ngono lho. Kok ora iso kula malik. Dage kan teng mriki. Terus anggit kula kula mengkurupno. Tukar. Napa ne? Benjing rapotan. Terus parainan ge. Nggih. Mesti kok ngoten to, Mbah? Gendong tok elo momong kan gendong. Cepno, nang terus ngecap njawi lawo sambel golek sore lawo iki sore mulai kok. Yang itu ya tak renang non iki kok. Nggih. Ora tak ngomong ana. Wong rumah tangga. Sik tenteng iki, ana. Nang loro gedhe-gedhe.
Jaler. Pak Ane salam ya Anda, Pak. Pak Ane saya kira WBC-nya wong-wong kuwi borongane wis sik tak 30. Lah lek emo kira 30 ping 5. 150. Nggih. Nggih. 50. Lah nek kene iki 50. Aduh, ditaruh ayah ndi iki?